atase bono kawan kok ngora arek dewa. Ora mung ora arek dewa, ngora arek pasir wae kulino. Ya, kare ngopo wae? Aku ya Madipati, wis ngerti rasa ngenalke. Aku Bagong, wis ngerti. Ayo, kowe gelem tak boyo neng kayangan apa ora? Ora. Nadyan modar ora bakal aku gelem tak boyo neng kayangan. Woh, ladan. Wani harau sing tak wedeni omong. Jiabut nyawamu. Woh, jiabut untumu. Waduh. Wah, iki kok nekat iki. Aku ora iso jabut nyawa, iso jabut untu kok. Ya jabutan ning ora cepet-cepet lho gak. Jabut ki ora usah madi ora kok. Ya jabutan ora masalah, ning ora dul ngono lho ngeget-geti nang ngono kuwi. Alon. Dud ngono, ora apa-apa ora kok dud ngono. Ayo kaget mesti. Hei, mesti. Wih, lha. Ora. Edian omongane omen sak karep kowe. Sadrunge jabut nyawane Bagong. Tiban tangane bakal ora jur kumur-kumur. Apa kowe iso ngantem? Sing ngomong ra iso sop. Waduh! Wah! Ayo. Yang Madipati kenang apa? Aduh, aduh, aduh. Wah. Waduh. Waduh, Bagong ngawur tenan. Edian. Wah. Au. Nganti ra iso omong. Ayo, Amos, iki sapa iki kaya teko? Teko dengkul kita ya. Ngawur wae. Woi, dewa to, dewa. Ulun kami tuaning dewa, kami tuaning Jawata. Ulun Bathara Narada. Ah, kowe saiki Narada kowe. Kowe Patih Suralaya kowe. Are melu-melu perkara iki. Mati kosek. Ora sembrono ya. Ulun iki ora melu perkara iki. Ya ulun malah ngilek karo Adi Prabu Batara jangan di melu-melu. Utawa aja nganti wani-wani karo Kakang Isma ya ning Adi Prabu Bathara Guru kuwi berguguk mutawaton ngayel. Wis ora lumrah ora jenengane nek to dewa kok bubar mungsuh ponokawan. Ayo nyembah ping telu ngantem dewa weteng medhun. Ha. Wo, mula kok dewa do gegem kuwi kabeh. Do ditutupi kabeh wae. Lah ya musuh ponakan mesti dimatke, tamatke. Ndi kenamu? Hus. Kenamu jengkelmu. Duwe ora, ra duwe. Rasa ulun ora melu-melu berko, ora melu-melu lunga. Ora melu-melu lunga. Ora gelem lunga. Sampun ayo ya ora isin. Warudaya Mbak Pak Pong Mbak Pak Pong Bu Bolong kali cedhe sapa sing gawe? Pripun, Dik? Wonten menapa dene Adi Pramesti Bathara Guru ngawis sanggaring para wadya bala Durandara? Monggo dinten sak mangke kembalipun wonten ing Madyapada. Menika wonten tapel wates karang kadempel. Wonten menapa Adi Guru kepareng lambah baron ing sejati dhateng neraka ing sithik pangadaludal? Iki pukulan nadyan ingkang putra pun penyarian cumadong dawuh. Pulun adhan putra ing Bathara Indra cumadung dawuh pulun kula pun Brahma cumadung dawuh pulun adhan kula pun Yama Dipati cumadung dawuh Kakang Narada menapi tuk sumbering nelampan menika krana kula nampi dawuh timbalanipun Kakang Ismaya supados kula sowan utawi kula tedhak wonten ing Madyapada kula hunyang wonten ing Janaluka ah nggih lajeng jebul pinanggih pun sami mlempak wonten Baliwismanipun Bagong
nalika semanten Kakang Ismaya paring dawuh kaliyan kula Bilih Bagong badhe mbangun desa namung nuruti dhateng sasmita ingkang sampun nanti dening pun Bagong pawangunan ingkang badhe winangun dening Bagong menika mangke boten saged kasembadan menawi dusunipun utawi desanipun Bagong boten ditumbali mawi dedaraning kayangan. Lho, dedaran kayangan menapa, Di? Inggih menika pelemret tangga jiwa miwah jambu dipun nirmala, Kakang. Adalah. Nyuwun sewu. Gandeng Bagong menika atmajanipun Kelurah Semar, Kakang Ismaya. Monggo nyatanipun Kakang Ismaya menika kadang paduka sepuh. Menika kadang tinuwur reda. Milawan menapa menawi paduka panjenengan Batara Guru maring nyaken wujudipun pelemret tangga jiwa lan jambu dipun nirmala sabab kayangan menika tukulipun kathah menika dados daranipun para Jawata. Menawi namung kalong setunggal menapa kalih kemawon kula kinten mboten dados sabab Di mestinipun mekaten Kakang nanging nalika semanten kula ngaturaken salat srana supados ingkang rayi maringaken pelemret tangga jiwa kaliyan pun Bagong. Lho, syaratipun menapa? Salat srananipun boten sarek kejawi namung kula nyuwun satunggiling titah ingkang boten purun nyembah tuwun boten purun tata krama kaliyan kula wiwit dinten sak mangke kersa nyembah dhateng pun Bathara Guru lan tata krama dhateng kula Kakang mangke rumiyin titah ingkang boten tata krama lan boten purun nyembah dhateng paduka Diprasti Bathara Guru menika sinten? Inggih Kakang Ismaya piyambak krana Kakang Ismaya menika rumaos tinemu werda kalian ingkang rayi pun manik moyo tu muli pendak-pendak pinanggih kalian kula mboten nate nyembah tuwin mboten purun tata krami wiwit dinten menika Kakang Ismaya kula suwun supados nglampahi tata krami tuwin nyembah dhateng ingkang rayi meh kemawon Kakang Ismaya purun ewadene atmajanipun Bagong malah numan-numan dhateng kula Kakang malah sak mangke sampun kula tetepaken bilih kula badhe ambesmi dhateng karang pradisanipun Bagong ingkang sampun mantun dhateng rayipun Manikmaya. Ah, dalah. Mangke riyin, Di, mangke riyin. Kula terus sabar nggih, Di, kula terus sabar. Sampun ngantos kesesa mangke ndak mboten prayogi kedadosanipun. Mangke riyin to. Bagong menika namung betahaken pertangga jiwa lan jambu dipun nirmala. Mbok menawi namung setunggal. Monggo kayangan menika tukulipun kathah. Mbok inggih wonten mulih menggali paduka Diprasti Bathara Guru kepareng maring ana wujudipun pelemret tangga jiwa lan jambu dipun nirmala. Nanging sajaipun anggen paduka maringaken syarat srana dhateng Kakang Ismaya. Menika kula nuwun sewu nyocok dhateng manahipun anak-anakipun Kakang Ismaya klebet Bagong. Ning nggih mboten nama muka. Ing ngatasipun anak menika nyumurpi dhateng tiyang sepuhipun badhipun ndak dening paduka Diprasti Bathara Guru menika mboten ikhlas menika sampun mboten nama aneh. Sampun mboten nama mokal mekaten Kakang nggih tumrap kula menapa ing dipun ampahi Bagong menika leres mergi mbela dhateng tiyang sepuhipun lan lajeng menawi badhe Pramesti Bathara Guru menika badhe ambesmi karang pradisanipun Bagong agengipun inggih menika karang kadempel ah menika mangke rusak aja-aja dosa ngupaya kanca tan wurunga badhe wonten tetembungan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan menika mboten prayogi Kakang Roto Nabi nanging manah kula wiwit sepriko sepriki mboten tentrem tuwin mboten ayem krana pakartinipun Kakang Ismaya anggenipun sampun mboten purun nyembah kalian kula tuwin mboten tata krama pendak-pendak kula pinanggih wonten ing jagat mongko kawanguran dhateng para kawula titah ingkang kathah sedaya sami ngraosi ngatasipun kula menika diwaning para dewa teko Kakang Semar mboten purun nyembah kalian kula menika ateges Kakang Semar menika tansah anjejering sosro wirang dhateng rayipun Manikmaya mila dinten sak mangke kula mboten narimakaken lan sampun kula tetepaken gandeng Kakang Semar tetep mboten purun nyembah tuwin mboten purun tata krama kalian kula langkung-langkung Bagong sampun wani kalian Bathara Guru sak mangke kula dawuh kan anak-anak kula para Jawata supados ambesmi inggih menika papan dunungipun Bagong. Wah, ampun ngaten tadi. Menika mangke mboten prayogi lho, Di. Kajengipun menika sampun kula dodho. Sampun kula niati menawi Kakang Rodo mboten bali tumut-tumut perkawis menika mboten menapa-menapa. Ingkang baku sedaya para putra Jawata kedah lumarap dhateng Karang Kadempel.
menawi saged Bagong dipun bondo, tanganipun dipun kerincung, sukunipun dipun beto wonten ing kayangan, dilebetaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Ah, dalah. Akhir-akhir. Lah kok malah saya ngombro-ombro Bagong dipun larap akan wonten ing kawah Candra Dimuka menika dos pundi? Umami aku lamun nika matur kata-kata dhateng kersanipun Adi Prawes di Bathara Guru tertentu sampun boten dipun agem. Jersak mangke paduka nembe katarungku dhateng hawa nepsu ingkang sajaipun sampun boten sagedipun sirep. Monggo, Di. Nanging kula nuwun sewu lho. Menawi jeneng andika kewilangan kan tingkah lampahipun para panakawan kula semanggaaken. Langkung-langkung menawi paduka Adi Guru menika kewilangan dhateng tingkah lampahipun Kakang Ismaya, kula trinanggel piyambak penyarian kula wonten timbalan. Indro wonten timbalan ulun. Bathara Brama wonten timbalan ulun. Iya mau dipati kerit lampit berungkat kintul gajah gelar singo bareng. Kabeh para wadya bala Durandraja nang Kakang Keri. Yen tata pana kawanat majaning Semar Ketok mbuh Garing mbuh Petruk mbuh Bagong. Bandanen tangane kerincung kan sikile leboke ya ning pakunjaran tumuli leboke ning kawah Candra Dimuka. Nah yen to kabeh bondo kalani tegese duwe kekuatan ingkang bisa ngasorake lawan para Jawata. Ora sawedi kangelan bumi angusen karang kademelan papan pernai Bagong penyarian Indolan Bromo. Prasto dapat duka wanyun pamit madal pasilan. Prasto dapat duka wanyun pamit pukulun. Ih pukulun adian ingkang putra Bromo nyuwun pamit. Ih pukulun adian kula nyuwun pamit. Surti ting hati-hati duga-duga digawa. Ojo nganti kaya bocah cilik atma jauh kabeh. Mangkene piye Di? Sepisan malih kula tak matur. Kula tunggak dadap godhong waru tegese brada mboten melu garap mboten melu-melu. Perkawis niku monggo kula tenanggal piyambak Kakang Rodo Lenggah ingkang langkung mrayogi cekap atmaja kula sedayanipun Kakang Kanika Putra. Nggih, ngestaken dawuh Di. Caryan putra lamun ngawekasan Yega wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratina ana kok mungsuhe dora kita ya Tru mungsuhe iki do mabur musuh dhewe iki dewa-dewa mulo ngati-ati dewa ngene disawang cat katon cat ora Dewa? Dewa itu kaya dedemit, dewa itu kaya jim. Nek dipandeng kaya ini ketok, ini nek dikedepke kaya hilang. Wah, ngono kudu go senter. Lho ngopo? Nggo nyenteri mana aja nganti ilang, nek gelut kok. Mungsuhe ilang ketok, ya adil arep menang saka ngendi. Sing penting diantepi le. Diantepi. Nyawang nek pancen kowe iso
iso ora kedhep suwe, aja kedhep. Nek kedhep engko mesti ilang. Kuwi terus ketara meneh. Terus kuwi kedhep ilang meneh. Oke, penitenane mataku. Iya. Men ora kedhep dadi ora ilang-ilang. Iya. Sing praito ngati-ati kita iki hawane srodo adem-adem ngene iki. Semilir-semilir ngene iki. Ketoke nek diwone arep teko kene kok. Apa? Heem. Nek kira-kira ana swara makna nek ketok ae kuwi dewane. Jotosi ya, Jotosi. Aku Jotosi, kowe Jotosi. Gareng nanti gareng, gareng masuk angin. Aduh. Sae kok ana alasan ya rumangsaku. Anggere muni arep nyambut gawe endi sing masuk angin, endi sing migren. Endi sing vertigo. Ayo, ayo mbok ya wong bareng yo awake ringke kok kok. Tru. Hmm. Kok kaya mambu minyak serimpi. Ha iki. Ki tandane diwar teko. Gar tadi wong iki ngati-ati kok. Heeh. Kok malik meneh, Tru? Mambu po? Dupa. Ha. Dewa iki makmane dupa. Ki are teko iki. Iki kok kaya sapi teng ya ngene, Tru. Kuwi aku ngentut. Mangan batang, batang dhuwurmu. Wambune ora omong. Nang rai iso ireng. Aja kok meng mambu nang rai wae iso ireng. Kurang ajar kowe, Tru. Ndeni geng nek teko kene ditandai nggo. Heeh, aja kuwatir. Yo. Tutu tilamun katututan ramon mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo nanggon omat gawya gelariro wang wang ngopo iku iki Gong? Iki sing marahi tonggang kuplentingan ya iki. Lah ngopo? Ah sing ngene iki cilaka wae dadi rambati cokor, rambati cokor. Wong aku kok sang mula lho. Ha iya. Kok ora wedi ya? Ya ora. Ora galak kok. Iki kok tak sawang kok cat katon cat ora. Wong milahi. Mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng. Yen kowe takon karo aku Bathara penyarikan. Wulu, iki sapa ngandelok tanda tangan Pak Carik? Pak Carik sapa? Kuwi Bathara penyarikan sing arep kuwi. Wala, branyak pasemone branyak. Sing mburi sapa? Lho, weruh karo aku Bagong. Weruh wae kacamata e wadah. Sapa wae? Ulun Atmajaning Bathara Guru ingkang angka papat. Ulun Bathara Indra. Bathara Indra? Iya. Sing arep ulun Bathara penyarikan. Iki Bagong dasar kepara nyata. Ngapa dewa-dewa dadi karire? Luluku sik to. Kowe kok ora basa karo dewa iki anggepmu kowe iki titah kok ora basa karo dewa. Wis pancen tak niati. Tak basanono malah ming damai. Ora sida gegeran percuma, ya Tru. Ha iya. Mati tak wujuti. Bathara Guru ya Sang Hyang Manikmaya. Ya Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Wani gua gawe syarat bapak uwa nyembah karo Bathara Guru. Monggo bapakku iki Sang Hyang Ismaya kuwi kakane Bathara Guru. Hah? Kok kon nyembah anggape apa? Kowe dikongkon bapakmu kon ngajar aku kon bondo aku to, dasar kepara nyata. Yen kowe mani karo Sang Hyang Bathara Guru kuwi tak bondo tak mlak krincung sik lak leboke ning kawah candra di muka. Aku ora wedi aku. Rek. Sapa kok kom? Rek. Kok rek penyarikan yang ngundang rek ngono wae. Nek gedhe ya su ngono. Ngawur ben si saling nesu. Endra, kowe sing arep gelut Endra. Hm? Piye?
radiomu piye, Ndra? Kanca prihatin lahir batin piye isih sukses ora? Wei, Ndra pleret. Ayo, arah cowok ngembelo siramu greleng pancamu. Nek pancen ketok wani Bathara Guru ngene ngono adu argumen karo Bagong. Ora minggat karo aku tak. Cekel alboke ning kaca ndur dimuka. Bagong ngene margani batimu. Maju, legane atus ben mutar mbok men apa. Wis kalah mutlak iki. Kalah mutlak piye? Ha piye dewane ampuh tenane. Kok ampuh? Aku diantem penyarian dis kena nggon sirah. Deweke ngoyak aku tak incem wae ngantem bola-bali tak. Tadai tak saut tangane arep tak antemi. Ora kena lho. Ora kena piye? Kaya nganggo aji lembu sekilani lho. Kaya-kaya ana sing duwa ngono lho, ana betenge lho. Tak antuk-antuk mablek ngono ning kaya ora tekan. Waduh lah piye ya, Gong? Waduh. Ha iki ra imbang iki. Dewa kok do seneng to nganggo aji lembu sekilan. Monggo aku emoh lho. Kok emoh? Ha kayane kena ning ra kena. Kayane iki mak bol kurang sekilan. Oh, ya wis. Rugi no. Ayo. Piye, Gong? Matur, Bapak. Nek Bapak ra iso ngkai pepadang, piye? Awak dhewe kalah tenan karo para dewa. Yo. Ketiwasan, Pak. Ketiwasan piye? Wis berlut karo dewa, Pak. Rame banget, Pak. Weh, wis perang, wis geger ora karo-karuan. Ning kocapo, kocapo piye? Bareng aku arep ngantem karo Petro iki, anggar tak antemi kurang sekilane lho, Pak. Kaya kena ning ora kena. Ah, kuwi jenenge aji lembu sekilan. Kuwi raji ora diwatek ning dewa wis duweni kabeh. Waduh. Nang ora iso dijotos. Sing muni ra iso sapa? Iso. Carane? Aji kuwi bakal ilang nek disembah ping telu. Terus le ngantem aja sirah. Aja dodo. Ning weteng medun. Asli? Heeh. Piye, Tru? Mangkat. Oke. Nyembah ping telu. Heeh. Sing diantem weteng medun. Wah, malah pusat kuwi. Ha iya. Didanana aslendri iki wedan. Yakin ah wis tak sembah antem kon. Wah, wis mesti do mules kabeh dewane.
ngopo kowe? Arep ngopo? Ayo, Bathara Indra kalahno mati cereng aku. Nopo. Waduh sajake wis diblakake karo Siwana Yantaka, Siwa Ismaya. Anak-anake ora iso ngantem karo Dewa bareng. Bali matur karo bapakne, Bagong iso ngantem karo awakku. Disembah kaping telu terus diantem sak kayange. Wong oleh ngantem dimatke tenanan. Nek nganti pecah cilaka. Jai Bathara Penyari kan. Iya kakang mati aku Dian Petro anu gareng ngawur mat. Waduh. Ila dal. Para dewa padha nungsang puyang padha golek papan pendelikan. Pono kawan gareng Petro Bagong. Kuat nadai daya kekuatan genine Bathara Brahma. Aku meguru karo kowe legane ati. Putra dibujung hakne ingkang sak lumbung Bandung gedene Kelurahan Semar Sigel tanggap lenggah begogok kaya tenggok datan mubah datan musik parandring mangke dateng ingkang niatne mboten ngobong Kelurahan Semar Bodrono parandring manjing angganing Kiai Ismaya. Atase pono kawan kok ngorak arek dewa. Ora mung ora arek dewa, ora arek pasir wae kulino. Ya, kowe areng ngopo kowe? Aku ya Madipati, wis ngerti rasa ngenalke. Aku Bagong, wis ngerti. Ayo, kowe gelem tak boyo neng kayangan apa ora? Ora.
nadyan modar ora bakal aku grem tok boyo ning kayangan. Woh ladan. Wani arau sing tawet dene omong. Jiabut nyawamu. Woh, jiabut untumu. Waduh. Wah iki kok nekat iki. Lah ora iso jabut nyawa, iso jabut untu kok. Ya jabutan ning ora cepet-cepet lho gak. Jabut ki ora usah mati ora kok. Ya jabutan ra masalahne ora dul ngono lho ngeget-geti nang ngono kuwi. Ya. Halo. Dud ngono ora apa-apa ora kok dud ngono. Ayo kaget mesti. Hei, mesti ngono. Wela. Edian omongane omen sak karepku. Sadrunge jabut nyawane bakong. Iban tangane bakong ora ajur kumur-kumur. Apa kowe iso ngantem? Sing ngomong ora iso sop. Waduh! Wah! Waduh! Yang mati hati kenang apa? Aduh wah waduh bakong ngawur tenang Edian wah au nganti ra iso omong ayo amos iki sapa iki kaya teko dengkul kita ya. Ngawur wae. Weh, dewa to, dewa. Ulun kami tuaning dewa, kami tuaning Jawata. Ulun Bathara Narada. Ah, kowe saiki Narada kowe. Kowe patih Suralaya kowe. Arep melu-melu perkara iki. Mati kosek. Ora sembrono ya. Ulun iki ora melu perkara iki. Ya ulun malah ngilek karo Adi Prabu Batara jangan di melu-melu. Utawa aja nganti wani-wani karo Kakang Isma ya ning Adi Prabu Bathara Guru kuwi berguguk mutawaton ngayel. Wis ora lumrah ora jenengane nek no dewa kok bubar mungsuh pono kawan. Ayo nyembah ping telu ngantem dewa weteng medhun. Ha. Wo mula kok dewa do gegem kuwi kabeh. Wis ditutupi kabeh wae. Lah ya musuh ponakan mesti dimatke, tamatke. Ndi kenamu? Hus. Kenamu jengkelmu. Duwe ora, eh duwe. Rasa ulun ora melu-melu perkara, ora melu-melu lunga. Ora melu-melu lunga. Ora gelem lunga. Sampun ayo ya ora isin. Hanggo sesumbar lindu bumi kunjeng kumalu duk undur katuk ngong lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara ngong ilah keng mas tu nomo sidam sekaring bau nolang iya lagu tadi kok yang ngono kanan yang baru pono kawan apa pancen wis diajangi jembar karo kakang Ismoyo yang itu pono kawan kudu wani kalan baru jauh tuh nolok garing Petruk Bagong kita wis gawe wirangking baru jauh tuh nganti baru doka pracondang Bali marang kayu mangane diwi-diwi yang pancen kita digdoyo sak wong atuo kita kudu kuat nadai cestri suruh yen kita kuat nadai cestri sulo ulun ngakoni lan ulun bakal maringi wujuding pelemerto nggo jiwan jambu tipone remolo pono kawan <tuh-tuh>.
Petro. Melayu-melayu kok njur ndelik. Mungsuhe sapa kok kaya kami gilat. Nek iki ora baen-baen, Pak. Nek ming diwa-diwae ora kita ming paitan wani, paitan kendel, nyatane iso mundurke anak-anake Bathara Guru. Ning barang sing maju Bathara Guru dhewe. Monggo nggawa pusaka murup nganti kaya srengenge wah blerengi. Kae jenenge Cestri Sula iki pusaka kadewatan. Mula aku terus nyaut garing Bagong tak saut tak jak mlayu. Piye bapak kahanan iki nek bapak ora iso ngrembug karo Bathara Guru iki mesti lebur tumpur tanpa dadi kahanan kene Pak. Menengo, menengo tak jawabe Bathara Guru. Semarika den Prayitna Semuriris. Semuriris eka balik titiyoni gandayoni. Trisunya punama sasi kilar-kilar. Manikmaya Kakangismu yo wonten jauh. Kok sik to, nek kaya ngono kuwi apa apik to? Lah iki kira anak-anakmu dhewe to arep ragane sarwa sekeng. Ragane sarwa kuciwa. Nala gareng Petruk Bagong kira isih klebu anakmu, wong kuwi yo anakku, mongko aku ki kadangmu tuwa. Lah kok dadi kowe mesti wujuding pusaka ora pangling Cestri Sula. Hah? Nek nganti kena anakku wong telu iki mati. Lah terus piye kahanane? Pancen menika ing badhe kula jarak. Lho. Nek ngono kowe mentolo tenang karo anakku, mboten mentolo sabab menapa? Krana anak-anakipun Kakang Ismo ya ingkang sampun mboten ngertos tata krami. Sampun wantun kalian para jawata wekasan, para jawata sami bubar mawut mboten nganten-ngantenan. Kula mboten narimaaken Kakang Ismaya mila dinten sak mangke kula suwun. Bagong badhe kula beto wonten ing kayiwangan badhe kula pejahi. Piye nula garing wis nehne wae Pak mangane iki. Oh aku ya mathuk kakeke wae Pak. Heeh Pak kakeke wae mangane ming ribet-ribeti uripmu. Saku tak modar wae Pak. Aja tole aja kowe anakku sing tak tresnani. Aja nganti ana wong sing wani gendak sikara karo kowe. Saiki ngene wae Bathara Guru. Nek kowe kepengin mboyong anakku Bagong, aku sing iman, aku sing ora entuk. Mula ning aja nganti kowe gawe gelo rasamu. Aja nganti atimu gelo. Sing munggah ning kayangan aja Bagong, sing tok hukum Semar wae hukuman. Kang Ismo ya sagah. Ora sagah sebab apa? Urip ya wis ketuan ning alam padhak. Tur iki ana pancatan nggonku bali marang ayunaning Gusti. Srana adiku lanang mbok menawa iki iso tinampa sowanku. Pak. Aja, Pak. Nek Bapak pasrah pati urip karo Bathara Guru terus piye kanan iki engko, Pak? Anak ki tak labuhane garing wis ora satok tangisi. Ora apa-apa kowe wis gedhe tuwa. Ora sah ora duwe bapak, ora apa-apa kowe iso urip dhewe. Ampun, Pak. Kula ya ora iso urip dhewe, Pak, nek tanpa bapak. Wis ora apa-apa, Truk. Besok golek bapak lurah. Pak lurah, Pak lurah demenmu kuwi kok karo bapak ora tresno blas kok. Wis gage aku gawane ning kayangan. Nek bapak dipeto teng kayangan aku melu, aku ora iso keri, Pak. Aku ki mung arep dicemplungke ning kawah karo Bathara Guru. Kajengipun kula cemplungke kawah ya gelem. Aku ya ora melu, aku ya melu, Pak. Aku urip nek tanpa bapak ning donya iso ora ana gunane. Kowe melu ora, Gong? Ora. Ora pengin labuh bapak. Wis aku nek kowe do mati kabeh sing urip sapa wis jajali. Nek aku sing urip.
Hah? Sing nampa warisan sapa? Hah? Pikiran to? Luwene aku ndek anak, peputu aku tak dom, kan iso anu iso digo pengeling-eling nek iki putune Semar iki anake Semar. Ora melu le. Ora. Ya wis nek ngono kowe tak labuhi aku tak melu bapak ya le. Aku ana menyang. Aku ya tak melu bapak ya, Gong. Mangkat to. Guru malah anakku loro gareng karo Petruk. Sagah makili adine. Menawi ngaten tetigo. Iya. Monggo. Menawi Kakang Semar Dura Sembada sampun ngantos nepataken dhateng kula menawi kula tiga lan Kakang Ismaya. Kula kanthi minggah wonten ing kayangan. Lho gareng ayo Petruk melu bapakmu. Monggo Pak Kulo ndamel, monggo Pak Kulo dherekaken, Pak. Ayo Bathara Guru monggo. Kakang Ismaya. Gelem aku yang kongko urip rung tutuk ya modar Semar mati gareng cemplung ke kawah mati Petruk mati aku mengkari marani yang ngomai gareng yu diutuskan gareng kenjaluk ke sertifikat marani ini Petruk yu kan diutus Petruk kenjaluk ke sertifikat kayak lemaknya di status ke aku juga tidak ada. Wis anakku tak kei metu saka polsek langsung tak kei lemahnya. Gak didol nggo mendem. Ayo canggleleng apa ya semen. Ane terus kancaku sapa wis jajali. Engko nek pas gara-gara netepi kewajiban ora nduwe kanca. Kilang-kilong kloap-kloap. Mawa ya. Piye ta iki mau? Aku kok dadi rame lu tak aku ki Kang Supan apa ya? Bapakku mati. Gareng ya mati. Petruk ya mati. Ceniningan. Gareke kopi kok yayaan. Selamat tanganmu kowe. Eh cilaka iki. Sapa sing arep tak jaluki tulung? Aku ning suwane ngersaning Sinuhun Prabu Puntadewa ya engko malah dunek-unekke. Luwe-luwe Ndara Werku Ndara. Ndara Semar mati, Gareng mati, Petruk mati. Kowe kok urip? Tidak dasmu. Yes. Ah, sarwa cilaka iki. Ndara Janaka tak lapori ya ngono. Ndara Semar mati, Gareng mati, Petruk mati. Kowe kok urip, Bagong? Nyotong panung tak jembar iku Bagong jelem modal. Ndara Gatis Kaca tak lapori ya ngono. Ndara Gatis Kaca Semar mati, Gareng mati, Petruk mati. Untar bayarmu. Monggo Ndara Gatis Kaca kendel e. Barbati oke mambengi Ndara Gatis Kaca tenan. Yakin opara didomke kok. Apa ora bathi ning ijoli ayo kuwi. Sing parah ning kono kuwi. Nek wis ora apa-apa lah karang ya lakon tak sandangane dhewe. Eh. Oh iya. Aku ijin dhe Pakde. Pakde Togok. Napa ora tak sowani? Aku adul Pakde dhe. Adimu mati. Opo? Mana tawa HP? Opo? Sing mati adimu Semar. Semar mati kena opo? Cemplung ke kawah karo adimu Manik Maya. Togok terus nesu cangkeme kewer-kewer. Mana. Kaya gendira kae. Es, men, tak lapor karo Pakde Togok aku.
Nek orang ngono ndak randhe kanca, nek Pakde Togok ora iso mbudi daya, piye carane bapak slamet saka tangane ne Bathara Guru? Aku dhewe sing arep mbudi daya nyelametke bapak saka cengkeremane mungsu. Sak nyatane goncang seret winangun dan padukuhan jurang porong sinten ing lenggamat dening padukuhan jurang porong menika to warnane abdining nalindra ing lenggah wonten ing tlatah sabrang ing nami kilurah Togok ya kilurah Satu Guru ya Sang Cetejo Mantri raga sarwa kujiwa netra blalak kaya srengenge tutuk mengo kaya lawanging guwa panadene detep piadeg datan inggil datan dek
sedengan nanging lemo. Pasuryan cawus katingal kucem. Krono nalika semanten kacarita iki Lurah Togog nggadahi sesakit inggih menika. Pipis legi. Palandene mangke. Eling-eling tedhak turuning dewa. Blot tatal mokal lamun kaparingan panjang yuswa. Denadhep ingkang rayi nenggih ki Lurah Ambilung ya Sarawita. Sawetawis gunya sampun jagung. Nenggih ki Lurah Togog semawon ki Lurah Ambilung. Dadi wonten ingkang paring pangandikan datak sakoleng mangke. Hambuka mecah swasana ki Lurah Togog ngrukmeng daya. Wijiling pangandika ingkang kababaring lisan. Sinongwati Sinongwati cekat kinari among Mbak lumembak Mbak ing samudra den ceng den cengan jancane ana ngapa to Kang Togog kok pirang-pirang dina iki Kang Togog kaya ya beda adat saben pendak-pendak duwe juragan mongko ratu sabrang tekaning pati kowe karaku terus golek juragan liyane ning iki kok ora ajak-ajak ngapa egap ora ono apa-apa lung gorah kowe iki gorah wong biasane kowe iki nek ora ono apa-apa iki akeh lemu omong akeh lemu gojek saora-orane mesti ngejak cangkriman karo aku. Aku iki jane wis tuwa. Ning kok gampang dibebeda rasaku ya, Lung. Dibebeda karo sapa? Ora karo sapa-sapa, ning dibebeda karo lakon sing tak lakoni. Lakon sing dilakoni iki tegese aku iki gagas karo impen iki, Lung. Impen? Heeh. Ameng impene kok tok gagas, Gok. Ora sah digagas, tur awake dhewe iki ya wujute ming batur, ming ponakawan, ming kawula cilik kowe karo aku ming wong sekeng. Nek gagas impen kok le kebangeten temen, upama awake dhewe ngimpi terus impen kuwi ya ana maknane, ana kelakone, ya wis ditampa kanthi ikhlas, ora usah dadak werna-werna. Ngono lho. Ngimpi apa? Impen ku ki ngembet karo adikku. Lho. Aku udu. Aku ki ya adimu to, ning udu kowe. Impen ku ki ngembet karo adikku ya kuwi Semar. Lho. Aku ngadi ngaren. Monggo kowe ki arang-arang ketemu karo Semar. Nek ora nderek karo Ratu Gustine awake dhewe nyabrang ning tanah Jawa, ya ora ketemu karo adimu Semar. Kok
dengaran iki tok impekke. Engko gak meng kangen. Ayo, nek pancen kowe kangen karo adimu Semar, sowan nang gone Semar, nang Karang Kadempel, kangen-kangenan. Rasah. Kok rasah? Nalik ketemu Semar ki seneng, nalik ketemu anak-anake Semar ki mretheli apa-apa. Aku nganggo kalung ya dijaluk. Aku aleman nganggo kalung ya loro. Men dikira wong brewu. Men dikira wong sugih. Ah, ya wis. Mbok ya dicelengi ora nganggo pameran. Nganggo kalung loro kaya raine api-apian. Lah iya. Anggepe ora. Ditabung nganggo tuku mas-masan dienggo pamer-pameran. Oh ya lho. Ah iya. Mulai ya dipreteli karo anak-anake Semar. Nganggo ali-ali ya mesti dijaluk. Nganggo jam ya mesti dijaluk. Ning aku ora kok kangen karo Semar. Impen kuwi iki kok kaya arep ana maknane. Maknane apa? Maknane ya arep kelakon dilakoni karo adiku Semar. Lah kowe ngimpi apa coba? Aku ngimpi kok kaya-kaya Semar kuwi numpak kapal. Loh, arek Sumatera. Ora. Nek ngimpen kuwi numpak kapal terus dumadakan prau mau kasempyok ing alun gedhe. Semar iki kendang kapracundang kuntal kaprapal digawa bantering banyu. Nganti aku bengok-bengok. Sirku ngoyak karo Semar ning mergo aku ya ora iso nglangi ya ming tak nengke bae. Saya adoh Semar digawa ombak nganti ora ketok. Gragap aku tangi bareng iku ing jago ingkang sepisanan tandha yen to wis gagat bangun esuk. Lung, wiwit ku atiku kok ora tentrem, wiwit ku atiku kumesar. Ana apa sing bakal tumanduk karo adiku Semar ya lung. Rikat lambang roto tanpa antara. Prateng sukune ngargaram kang tumengal. Beram kang tumengal dendeng saengga praja. Dereng ngantos dangu sami mbawacana. Kasaru praptanipun Ki Lurah Bagong. Ingkang wis prapta bali wis maning Ki Lurah Togok mangono pangudas marani. Wah. Kula nuwun. Wah. Assalamualaikum. Wah Togok. Sapa lu? Nek suarane kok kaya anake Semar. Wah, ya kuwi anu ingkung kuwi lebokno kuwi. Sego-sego kuwi lebokno kuwi buah-buahan kuwi lebokno muar mangan entek-entekan. Wis teko Bagong dibukake ah ya ponakane kaya ya. Wah, ngopo? Bukake wah, ada perlu sama Diko. Yo tak bukake sabar. Wis buka kok wah. Lho. Wis buka. Wis tak jugil. Lah ora edan gawe lawang kok dijukil kene le kene go ngono apa ngono ya wong yo Thank you.
Hayat Kurto Suroma Bangga Wakut Kakti Nyomawuk Yat Hiro Wang Wang Sembah betiku ya Pakde. Ya tak tompo. Pakde Milung, betiku ya Pakde. Ya tak tompo Bagong, cak bagus. Kau mamu is beda Pakde. Beda piye? Kok nyenyet? Orang ana apa-apa. Weh gleleng. Kae dhuwur kae lukisane sapa ya Pakde? Ayo lukisan aku nganggo sandangan Jawa. Wah, kok kaya celeng. Lah. Yo sekarang sing gambar yo ora pateo iso. Mula yo wagu bentuke. Heeh, Pak Dik. Apa? Aku ngaturke bekti. Yo tak tompo. Pak Dik dimilu mbok gawe-gawe wedang ngono, Pak Dik. Wah malah di wong tua dikongkan ya tak gaweke seneng amu apa kopi ya pahit apa legi pahit legi ngopo kopi kok legi jane ene ngopo sepisan aku silaturahmi Pak De yo tak tompo sekarang yo suwe ora ketemu karo Pak De togok kangen tau aku mestine menungso kok lah iya sing angka loro aku ngaturke berita lelayu lho berita lelayu sapa sing ora ana adimu ora cangkeman kok cangkemmu kowe malah ngunek lho aku iki tak ngunek aku ku pakdemu nek ngunek bocah cangkeman ya subur-subur to kok malah gunting ngunek-ngunek wong tuwa ngene ya Pak De, rasane sundhisik. Aku tak matur karo Pak De. Bapak kuwi nganu apa jenenge? Digawa karo adimu. Adimu sapa? Betara Guru. Lho, digawa sebabe? Ah critane ra. Aku ki pengen bangun desa. Apa kuwi? Kowe dadi pengareping kawula kudu wani bangun desa. Bener. Neng aku entuk sasmitane ing Jawa ta. Nek aku mbangun desa kuwi iso rancak niring sambikala, nek ditumbali ya kuwi ingkang winastan pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Ah bapak ngendika? Bapak Semar ngendika? Kuwi anane neng kayangan bener wae, Dik. Bener. Kuwi panganane dewa. Arane pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Hah? Terus aku pasrah karo bapak, wis panek ngono mangsa borongo jare bapakku Sang Hyang Ismaya, kakane Bathara Guru. Mestine bapak iso sambung rembug karo para dewa. Bapak terus matek aji pamengkang, pameling. Pamengkang. Heeh, terus Bathara Guru teko. Oh, teko ning ngomahku. Bapak omong Bathara Guru gandeng Bagong ki ya ponakmu ki arep mbangun desa ki ora tau bantu ora kelakon terus gurune muni piye gurune muni ngene iki anak-anak ngono ora cremongan kok ngomong wis ngopo bang aku seneng ngene Pak Dene suku cangkeme iso mlembung mlembung dongkulmu mrasa Bathara Guru ngendika ngene iki Kakang Semar, aku sakula purun maring akelem pelen bertangga jiwa ning sekilone 4000. Pun bertangga jiwa kok didolku ngomong sapa? Apa tenan kaya apa? Kaya iwak. Apa iwak brontak lho. Nek nesu saya mlembung. Ning kula kepengen titah siji sing mboten nyembah kali kula mboten tata krama kali kula kedah tata krama kedah nyembah lah titah mau sapa bapak bapak kon nyembah karo Bathara Guru kon basa karo Bathara Guru aku rak muring to dik oh mestine wong tuwa kok kon basa karo adine wah iya
Betara kula unek-unek ke. Wah, jenenge kowe kuwi kewanan kaya ngono kuwi. Betara guru kuwi dewaning para dewa kok tok unek-unek ke. Sik, Pakde salonmu dicilekke sik. Salon dhewe kuwi ngisor rong kaya horen. Horen dengkulmu mlocot ora. Aku nesuwi mergo aku mbelani bapak geger. Oh, terus geger perang rame ae dewa-dewa kalah karo aku karo Gareng karo Petro. Aku Betara Guru kuwi maju nggawa drei. Ngundrei lambemu wong. Nggawa cestrisula. Aku mundur mlayu. Betara Guru adreng arep mateni karo aku arep cemlungke ana ngendi jenenge wadhe sing nggo nggone nyiksa wong kuwi? Ngendi? Kuwi lho. Apa jenenge? Kawah. Kawah. Sikidang. Ora dieng. Kawah Candra Dimuka. Kawah Candra Dimuka, bapak ora trima, wis Bagong tak wakilane. Gareng ya ora trima, Bagong ya tak wakilane. Petro ya ngono, Petro ya makili aku dadi jak munggah nang kayangan, Pakde. Piye perasaanmu, Pakde? Mula aku sambatro Pakde Tommy. Togok. Togok kuwi supaya bantu karo bapak aja nganti bapak tekan ning sirna, Pakde. Manikmaya kok mesti ngono ya. Mula kok tak kandhani ya, Gong, aku sajeke wiwit medhun ning jagat aku nek kon ketemu Manikmaya kuwi mah. Mergo nuwun sewu arepa kae diwaning para dewa ning atine urung resik. Lah iya, aku iki ya gumun. Kok bapak kok ning jagat Pakde Togok ning jagat kok lek manik sapa? Ora adine bapak tak kuwi ngundang lek manik moyo kuwi kok ngedangkrang ning kayangan iki lho. Kan ora adil kuwi. Mergane ya mergo manik moyo le sengit karo aku sengit karo bapakmu kuwi wis jaman enom. Lah kok Pakde dadi elek? Ambien aku mbiyen kon diapusi karo utawa digawe dikrenah. Jenenge dipitnah. Wah, wow. Karo manik moyo karo bapakmu kuwi aku dipitnah. Wong aku ming gojek, ming ngajar atau sing balung mleting kulit dilaporke karo bapak Sang Hyang Tunggal. Monggo ning laporke manik moyo muni. Kae Tejo Moyo karo Ismoyo do gelut kepengin dadi diwaning para dewa. Sang Hyang Tunggal nesu. Sang Hyang Tunggal ya? Bapakku karo bapakne bapakmu kuwi mbahmu. Weh, isih urip? Isih. Are rono. Lho. Ngerti dalane apa? Ngegrab. Ngono nak diterke. Ku tak omong ceritane sik to. Ha iya terus piye? Ombak bareng ngono aku didukani karo Sang Hyang Tunggal. Didukani karo Simbah. Heeh. Tejomaya Ismaya kok kelakuanmu kaya ngono. Padha regejegan mung kepengin dadi dewaning para dewa. Kowe tak dadekke diwaning para dewa nek Tejomaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon, Ismaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan. Terus aku yo niat gunung mau arta untal cangkemku tak ambake nganti kepleh-kepleh kaya ngene. Mbok sok diwiru, Gek. Cangkem kok diwiru, men rapi ngono lho. Ah bapakmu yo adreng wedi dawing wong tuane pagering gunung sisih wetan diserot mula separo gunung mlebu nang wetenge bapakmu kuwi mula wetenge kepleh-kepleh terus dadi elek kabeh terus dikon mudhun ning jagat sing dadi dewa Manikmaya pancen kae kesasapan jiwa kamanungsan tegese kesasapan watak sing elek. Mula tekan seprene janjane Manikmaya nek karo aku kuwi ya gedeng. Mula aku moh nek ketemu karo bapakmu ya gedeng. Mula bener jagat ki eneng siji wong sing ora nyembah karo Betara Guru ya mung bapakmu kuwi. Ah iya. Ah iki bapak wis digowo karo Betara Guru ditumpake patroli. Karo Gareng karo Petro. Ora urung mung dipatrapi paukuman ro Betara Guru. Apa? Aku njaluk tulung wae. Njaluk tulung apa? Gandheng kowe kakange bapak. Mbok bapak ditulungi, Pakde. Mesake. Nek tenan-tenan cemplungke kawah.
Aku rak kelangan bapak, aku rak kelangan garam, kelangan bagong to Pak De. Ing togok malgak legok trembilunggang sorowito. Ing nek aku sing munggah ning kayangan ndak kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan gong. Nek kowe arep bantu ro bapakmu kowe tak dandani kowe tak bantu. Dandani cara apa? Eh pokoke manut karo aku tak dandani wong sing mlebu metu ning kayangan ning ora ana sing ngelike. Sapa? Dewa? Ora. Ditah wae. Ning kowe gelem ora? Sing mlebu metu kayangan dadi kekasih ing dewa kuwi ming bendaramu Raden Janaka. Mula kok tak dandani kaya dene Raden Janaka. Oh, ana wong tuwa tak plintir cangkeme tenan. Ketoke aman, ketoke tentrem. Engko nang ati Janaka sing tenan ngerti. Apa ora dipecah sirahku? Daramu kuwi wong awas, daramu kuwi wong pinter. Nek ngerti kowe sing dadi Janaka ora ora nek nesu malah sajae seneng. Rupa lae beda karo wadon saben. Ngono ya? Heeh. Ha wis apa-apa wis. Bagus ya aku. Bagus kaya Raden Janaka plek ora gesek. Wah. Are golek rondo sih. Aja dinggo kurang ajar ora sak penake. Lumayan lho ya nyaut-nyaut siji loro. Iki padhe gede septa padhe. Yo, saiki kowe sedakep. Ning ngono wis dadi ora gleleng lho. Ora ora tak nggo nulungi bapak kok gleleng. Wis yo. Tak suwunke karo sing gawe jagat muga-muga iso kasembadan panjangkamu. Iso wujud Raden Janaka kowe le anakku cah bagus Bagong. Heeh, padhe. Sang Arjuna esmunya esmunya kang kamanung sang kasrepan tingkah ing mungsu miran bodho kadang ayu toyo wanda lho apa ora gleleng. Piye saiki to rasake awakmu piye? Edan kaya bar perawatan. Tanganku halus banget ya, Pak De. Kowe iki wis dadi Janaka kok podha, Pak De. Tegek. Malah kurang ajar saiki. Wis baguse ora jamak kaya ngono. Lem-lem perjiwatan boyo mira boyo ingsun. Sun remuk dadi undiko. Wong ayu. Wong ayu jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkur. Iki ana boyo kok iso ngadeg. Malah kewirangan to gak kowe. Wis kowe munggah ning kayangan. Munggah ning kayangan mlebu metu kayangan ora gelem ana sing iso nyegat karo kowe. Arep ngopo? Arep suluk e. Rasah. Rasa nganggo suluk ba. Ming mulat marang ngono ta nek Janaka iki? Heeh. Ing wae.
sik, Gong. Yo ge tenan iki sing mlebu ning awakku iki. Apa? Kewan cilik-cilik iki lho. Jengelke, Dok, jengelke. Bayang siren sawetawis. Ngrisi e, marai ora iso konsentrasi. Wes. Candia kowe, modian ora. Ono ya, Gong. Nggih, nggih. Wis aku tak mangkat nang kayangan iki ndak salah ketinggalan bis. Munggah nang kayangan, Gong. Sing ati-ati ya, Gong, tak dongake muga-muga sembadan nggonmu nyelametke wong tuamu. Iya, Tugu. Milu. Kula wonten dawuh, Ndara. Boroke ditambani. Kok no bedak duris bedak kiri milu tak basan lo malah nyelekit neng ati wis ngono ya padha aku nyuwun pamit ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik.
Wabilih wonten ing kidawan menika lung tinampi gunung kang minangka pratandha wontenipun pagelaran ringgit wacital Sedalu Natas badhe dipun wiwiti sesarengan para milon nyuwun sewu dumateng Bapak Lurah Desa Tridadi, Bapak Eko Tresnaji, Bapak Sabto Rasa, ugi saking Pemerintah Kecamatan Pajangan kepareng hangampingi Bapak Wakil Bupati, ugi nyuwun sewu kepareng kidalang Sinono Nugroho hanampi wujudipun Gunung Abang ing Kalenggan dalu punika. Lung tinampi wujuding gunungan minangka pratandha yen to pagelaran ringgit wacital Sedalu Natas kanthi lampan Bagong Bangun Desa tumuli kaperwakan sugeng amreksani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
yatangeling kalanggiwan agar pandahan moncar tinonir kekonang sorem sorot tetan badan kasoran pacaring purna menggegono dasare mong sokate kimo Tuslat meribang jagat karo ngusiran tondo kawisi salim visono sono sinamung lang melobos temas setantum lambaik budo jenantur tutur katilo tulok tulat merap ting balap dio binun si tong pomo pramnis koro karo ngegiatum yang jaman berwo binar ditameng laut tomang ketukap masalah ringgu bito tan mundeng geng prahambang matumpo-tumpo marmo panggung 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 sang murweng koto sebebiar demadining wayang purwo berwakani ngondoni narik runtuting boso dengeng kuno kemusu roso iya nina raso yo karaos mulat sariro hang roso wandi purwing diri rosoro mongsong rumangsani lirjal mo ngilu koco jarwewu senakup caing carito lo pejewus gemelar juling pakliran yeku sejatin amriksani pakliran tinggit purwo suryo condron darum yang kartiko pinurbo kudrating kawoso sari ratri hamidri bawono purwo tekeng duksino gilir kemanti teman dati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad dedukulan tangkar temangkar kaya sirambun kaya jawa pating kerbya dadu padangin kutu-kutu alang atogo bulon ponom yang bulon toyo dadu beranaan tanpa wicalan padang terawangan senari sang bang rawi ingin arsa merbawani jagat mungging jagat witan tu mungup-mungup mungging hangran wikirap bang merengangah lamun keksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunusang mangarko katon semua belak kanan kiri ngabang semut jenar kapra bawah senar isang gebang basonto dalam tuh katon ijo royo royo hamangku gunung enggang biru moyo moyo pucuk ing gunung kini melan gendanu kasiring praban jono lenggat lenggut nganti kaya gunung makutomigo tambah tawis tangguh selain kawlo dasi dan rasangu payo bugo ngerap tegal sawai anglur seluruh tanam berdete sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune
Hanggiring Raja kayane samene ana pirembagan Samarawangi. Sang Hyang Argasoyo tangguh saya inggil. Katon Sunar Jagat pus katon melok dening iki brapapat lur kidul wetan kulon. Sunar Jagat kang sarebut yudha, rebut tejo, rebut kekuwung. Parandri datan oning madani kekuwunge padusunan pringapus ke bawah wewengkon karang kadempel sinten ing lenggah madani padusunan menika to warnane kami tu aning padusunan pringapus atmajaning Lurah Semar ing ngangka 3 ing nami iki lho Kilurah Bagong ya Kilurah Cepot ya Kilurah Bawur. Nadan wujude kecul kumarucul keladuk wani kirang gedugi para dene penjenengan minangka dadi kami tuwaning paduka ning mring apus karana nadyan wujuding sarwala Kilura Bagong Adil para marta tansah netepi darmaning bebener mila dadal moga lamun tansah sinengguyung dene kabeh padukuhan sinebo sangganing para kawula sapadukuhan. Badan gantun rawi penurah Semar nolo garing miwak lurah Petruk mulat rawi pun ngang romo dati gulawan ninggalik lurah Bagong si gromur kemeng doyo kumangulu jeneng pangandiku yang diri ngabah bareng lisan
ning pasewakan busana maneka warna Puspitengodyono Myang pancra sarwa rukma Renggeng manik noro noro wata Obro prabanyo kang sumirat Obro prabanyo kang sumirat Kenyaring tejo leliwara Lir Kilat sisiring tadit Om Wimbo kekondam re Mingin Katiuping maruto Maruto Mando Saparan mangambar Pungas Ini mangsuk mana mangadili nuwe ana sasmintan ingsun jagat jembare ora jamak Rama sasampunipun rawuh wonten ing pedusunan Pringapus Rama Semar kepareng kula ngaturaken
pasugatan permainan anu nama perembage ponokrami konjuk sanda pepodo paduka Rama Semar blegegegugeg sadulita mel mel iya Bagong slamet tek aku nering sambikala kowe sak keluarga rak padha basuki to tansah pinaingan ing kawidadan nadyan gesang sarwa kekirangan ingkang wigati pinaringan sehat Pak. Iya syukur-syukur. Mantu sampeyan ya sehat. Iya iya. Putuku, putuku. Anakmu. Pengestunipun mlebet polsek, Pak. Sesuk meneh ki aja nganti mirang-mirangke wong tuwa. Namung masalah sepele kok, Pak. Oh iya. Mangke kalih so tigang dinten sampun medal. Ya wis ora dadi ngopo. Sesuk nek dituturi ndak melu ngorek-orek raine. Bapak Semar utawa mbahne. Nggih, Pak. Kangge pengajaran. Iya, iya. Dipun sekecangen anggenipun lenggah, Pak. Wis ora kurang prayoga, Bagong. Kang Mas. Kang Mas Nolo Gareng wilujeng rawuhipun, Kang Mas. Waduh. Sajake kaya lagi iki aku dundang Bagong kok nganggo kamas. Pangestune adik wilujeng ning sambikala, Dik. Aku ngaturke salam taklimku katur. Salam kembali ya, Mas. Dipun sekecangen anggenipun lenggah. Kamas Nolo Gareng wis ora kurang prayoga, wis kepenak. Kamas Petro kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjung nggih, Kamas Petro. Yo. Adikku di, adikku. Dik Bagong slamet tek aku, Dik. Ora ana mlan suwe apa. Aku ngaturke pudya astuti. Kunjung ngersani adik Bagong. Kula punding ndas Cundaka, Cundaka panglingga murda amawana kabagyaning gesang kula, Mas. Iya, iya. Bagong, dalem Bapak. Eneng apa? Kowe iki wong mbok yo nganggo ragat sithik ngelumpukke masyarakat kok sing mbok sebar undangan sawalan. Ha iki ra ora cocok karo sasine to. Ngemute bile kekirangan Dono Prabaya, Pak. Mila tiran undangan sawalan taun kepengker kula angge supados nglempakaken para masyarakat. Kula tulisi wonten meniku pancen kula tambahi acara makan-makan. Supados Bapak kersa rawuh, Gareng nggih rawuh, Kang Mas kula Petruk nggih rawuh. Neng apa kok sajak wigati? Bapak, piye? Pancen kepara saestu bile estunipun anggen kula nglempakaken Bapak saha Kang Mas Gareng kali Kang Mas Petruk menika badhe kula ajak pirembagan. Menika bab ingkang wigati. Bab ingkang penting tumrapipun kula lan masyarakat pring apus, Pak. Lah kok ora kaya sak gedhagan iki? Bagong kok ngrembug bab penting. Bagong niku amun dianggep wong sing seneng sak kepenake dhewe. Wong sing seneng ndugal kewarisan, wong sing ora iso diatur. Ampun, Pak. Ana tetembungan saolo-olone wong ki sing eneng apike. Saapik-apike wong kesasapan tumindak ala. Menika mesti sing jeneng Tita menika kedunungan ila lali salah apes lan mati. Bener, bener. Mula ampun disawang blegere Bagong. Bagong ku gawane ngono, Bagong senengane ngene, nek omong ora ana nyatane. Ananging Bapak besok piyambak. Sudah berapa periode kula dados peladesa wonten ing Pringabus. Malah pilihan ingkang wingi kula mboten wonten mungsuhe. Niku ateges kula niku pancen ditresnani dening masyarakat. Sapa? Masyarakat. Masyarakat masyarakat pring apus. Ah. Kanthi mekaten menika kula gadah ide, Pak. Ide. Ide utawi kula gadah
pemanggih utawi kula gadah penemu utawa disebut cita-cita. Cita-citaku ngoten niku. Bagong nek kon serius jane ora iso. Wagu. Bagong kok serius. Haring piye meneh wong ya pamundutan panitia. Bagong kon serius kon bangun desa. Ya arti bangune apa coba? Omongane weting blesur kaya ngono kok. Ampun ngempuke watu ngatoske banyu. Ana tetembungan giri lusi jalma tan kena kiniro. Ya, coba. Nek kowe duwe niat, niatmu apa? Karepmu kepiye? Mekaten, Pak. Minangka dados kami tuwaning desa Pringapus mriki. Kula wis diakoni dening masyarakat minangka dadi pengarep. Pengarep niku kudu iso ngayomi lan kudu iso ngomong. Kula sadar, Pak. Sadar sepenuhnya. Menawi pangkat minangka dadi kami tuwaning desa Pringapus menika mboten kok teges kula menika kedurungan derajat pangkat sing inggil. Mboten. Ning kula menika malah dadi pelayan masyarakat. Harus menjadi